urip ora bakal suwe mung sedelo paribasan mampir ngombe. Ayo pisan kas coba. Wah kurang kompak. Diotak atik elek po apik isine tem. Isine tembang kok. Cedak masjid lho, Cah. Ayo sing bener. Diotak atik elek po apik isine tembang. Tembang no. Luwe beceng ngamal sithik rejeki gampang mula kanca ayo padha ngamal aja lali ndonga marang kang kuwasa yes cakil metakil ngemut pentung sapa jahil mesti ora bakal untung mula kanca aja seneng dok pikiran gawe rusak mereka tentremaning liya esuk-esuk jago gluruk nudul tumo aja umuk tumeh kowe sugih bolo ngeling ana wong urip ora bakal suwe yen kemliti suwe-suwe modar dhewe isine tem aduh piyong rek isine tembang kok ya sing penting rukun ya perkara gambar kancil mau gambar kebo sing penting rukun ya iya lek kok berat diotak atik